Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqun nuha wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'di sofa. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil majid, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Wa qala aidan wa indang adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabillahi shadid. Al ayah. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam, man hadhara fi majlisil aqiqah faqad jaa fi raudhatil jannah. Wa qala aidan, al aqiqatu sunnati wa man raghiba an sunnati falaisa minni. Al hadis. Hadirin kirum ngarsanipun para ngalim, para ulama, para kiai, para pinter, wasis, winasis, sepuh, sesepuh, aji sepuh, linanggung ingkang sami langgengaken kasepuhan jawen, ingkang daya dayane tuhu kula takzimi, saha ingkang kawula dherekaken malikinipun ngersanipun sohibul dalem menika akhinal karim Adi Mas Sutrisno keluarga ingkang sanget tuhu bagya mulya, tan katelumpen ngersanipun adi-adi kula rombongan. Apa kowe Mbak Pur? Nggih. Ingkang dalu menika sampun lega-legawa miyak sepening swasana mrerengipun pahargian wali matul akeko. Muga kewala rombongan sampursari estu saged jajeng bawono. Kondang sak endenging nuswantara ing satemah dipun paringi laris. Asal mboten awis-awis ingkang sanget kula tresnani nyakup man hadhara hadza majlis astri kagung minulya ingkang daya-dayane pantes sinugata ing pakurmatan kalodhangan ingkang penuh hikmah penuh rahmat penuh barokah awit saking welas asihipun pangeran ingkang akarya luka ai Allah subhanahu wa taala bilih wonten ing saat sore menika kula panjenengan sedaya tasih pinaringan dirga yuswanis kula kanthi menika ing mriki mboten wonten kleru lan sarunipun kawula ngajak dhateng para tamu undangan nambahi rasa syukur wonten ngarsanipun pangeran kanthi ucapan hamdalah sepisan kewala kita dherekaken alhamdulillahi rabbil alamin. Nuwun sewu. Sing agaminipun Islam syukur teng pangeran ngucap alhamdulillah hukume wajib. Ing mbok bilih wonten setunggal kalih ingkang kerasuk agami sanes kapitadosan sanes borong anggenipun caranipun syukur dateng ingkang paring gesang. Cara Kristen pripun, Buddha pripun, Hindu pripun, Konghucu pripun, sedaya syukur dateng ingkang paring gesang menika hukumipun wajib. Masalah bahasa miturut keyakinan kula panjenengan sing Jawa ngoko cukup matur nuwun. Nasional terima kasih. Elit thank you.
Jawa matur cara ngene Mbak Pur, ya tung. Terus sing ditampa ndi Mbah Jam? Antarané syukur matur nuwun, thank you, terima kasih, alhamdulillah, ya tung. Hukumipun sawangangangangá ungkana. Hukumé padha. Gusti Allah niku maha bahasa. Jadi masalah syukur si wong Islam bebles aja direbutan. Apik trekku salah trekmu nikulah umat sing gawe kisruh niku ngoten niku. Sing apik miturut kepercayaan. Kepercayaan dhewe iki apa? Nek wong Islam Allah, Jawa Allah, nasional Tuhan. Kawi yang murbeng dumadi hukume padha. Miturut yakinmu percayaanmu pripun ning syukur kuwi hukume wa wajib nek kowe gelem nyukuri nikmatmu la azidannakum kula sampean ditambahi nek ning wala ing kafarkum nek nganti kula sampean nyepelekke kalih peparinge pangeran inna adzabillah sadi malah kula panjenengan iki wajib nampa siksaanipun ingkang paring gesang. Dados nuwun sewu sing wong Islam ya cetha Allah. Pas wong Islam sing wong Jawa Allah. Apik wong penyen Jawa. Sing wong nasional kok Tuhan sae. Niku kepercayaane dhewe ingkang baku. Nunggil kajat rukun. Niku nomor siji. Islam ngerangkul Kristen, ngerangkul Buddha, Hindu, Konghucu, rukun kuwi apik. Dalam urip kegotong royongan niku isine rolek. Pripun? Adunya naun-naun, donya niku isine lorek. Werna wer ana sing nggo kupluk, ana sing nggo ketu, ana sing gundulan, ana sing sarung, ana sing kathok dawa. Ana sing kaosan, ana sing nggo jaket, ana sing nggo jas. Pempat saling menghor. Niki nek wis salang nutuk, saling nyalahke niku mbon tandha-tandha wilayah niku akan ringkeh. Sing ra percaya jajal mawon. Sing wong Islam nyampluk Buddha. Sing wong Buddha nyoto Kristen. Sing Kristen ndulek Hindu. Niki mengke mboten jam-jaman kaya ngoten niku. Nek cara Mbah Jam mboten ngoten niku. Ya wis monggo kowe arek kaosan monggo, kuplukan monggo ning rukun. Mbah Jam arek nganggo serban nganggo ketuk. Ning nek karo tan kono ra matuk. Del kono satru, lor kono mungso, kulon kono kejegatan utang. Ajeng duwe rombongan sopo. Urip ono linggang, pancen isine gotong royong. Umum iki isine pirang pir. Niku jenenge Quran Qadim. Sing ono papan tanpa tulis, ono tulis tanpa papan, ono swara tanpa rupa, rupa tanpa swara. Niku nek bablas le ngaji. Sing greget kele ngaji rung tekan gone, ngene ra matuk, ngene ra cocok, ngene ra entuk. Donya kene nek ora ning donya ki ora matuk. Kabeh donya kuwi matuk tur apik. Sing ora apik niku menung menungsane. Nek ora apik ora gokke donya. Ening gokke donya niku apik kabeh. Sing arane Allah kuwi menung menungso, mula nek ngoten pripun Mbah Jam kula panjenengan roh perkara apik aja gampang ngelem ning eneng perkara ala aja gampang mo eneng wong sugih aja banget lemu ngeplek-plek bokonge ning nek eneng wong rendah eneng wong pelarat aja gampang kula sampean nyaci kaki aja gampang kula sampean mencemooh mangfangate wong sugih mergo ana wong pelarat mangfangate wong apik mergo ana wong ala mangfangate wong pinter mergo ana wong gen. Api agama mergo dibarengi karo budha, dipangku karo negor, mang jajal mawon. Nek wis agama, budaya, negara niki dadi siji. Oh, nuwun sewu. Nek ngantek ora aman, baca mari ketok drijine mawon. Ning nek apa-apa sithik ora matuk, ngene ora matuk. Nek eneng donya apa-apa ora matuk, metu wae ndun. Daripada nyepet-nyepetan wilayah mriki. Wong ini ra matuk, ngene ra cocok, ngene ra entuk. Lah pancen menungso niku kaya ngoten niku kok. Lah niku cah iku rada ngeten. Wae nek ning pandome urip lanang sejati mboten ngoten niku.
Enek ngono, oh iya. Enek sing Allah dadi guruku muga-muga aku ora kaya ngono. Enek kuwi apik, muga-muga aku ketularan apik, apik ki mergo-mergo diridhoi karo pangeran. Nek ne wong sugih aku tak cerak engko nekku kurang ditulungi. Nek ne wong mlarat tak tulungane tak rangkulane mbok menawa oleh ku ngrangkulke dadi manfaat. Nek ne wong bodoh tak rangkule ngen dadi pinter. Nek ne wong pinter tak cerakane aku ngene ora bodoh terus kudune ngoten. Nek eneng budaya apik kaya ngatane aku tak ngundang. Upamane lho niku. Nek penyenyan ayu tak pe ngono upamane. Wah kok kiai kaya ngono? Lah kula kuwi kiai ya menung. Aja dianggep nek kiai ki roh vitamin-vitamin kaya ngono ora butuh. Jelas. Menungso normal kok. Niku menungso nor. Heeh, nek kiai apik ning wonge ku ora patek. Kiai niki jelas apik ning oknum kiai kaya kula ku ora patek. Ha nek ana nglakon kaya ngene ngantek ora disapangatke kok. Gendeng ngoten ya. Engge nek ngoten pripun baca, pengen kudu mlaku bareng kok. Hari jare karep pengajang, teko pengajang rong jam sing arep gogok betang gogok ki sapa? Nek ngoten ya wis dihibur sik kanthi seneng atine njaba jero sing ngundang matuk, sing diundang kompak cocok rukun dadi siji, kiyaine gandem tur murah. Niku jan wah ngene kok. Angge wong nuwun sewu niki wau mpun pindhang ki ngene kepalane DPR Boyolali wonten Karangkepong ngene Pak Paryanto. Dadi kula mpun matur kalih adik kula MC sing rupane kaya aspal niki lho ya. Kula mpun matur. Oh wis diremuk-remuk. Pirale. Moga-moga ridho amin Allahumma. Amin. Wong pancen apik iki ya ngene ora sepaneng guyon ngeten iki kok. Pengajian iki apik ini nek sepaneng wong iki malah repot. Saya nak. Nggih. Nek berampung napa sak niki? Nggih. Nggih mang kandhaken nambah 50 ngoten nggih. Apane mbacan? Niki namung kangge guyon, mboten sembron. Muga-muga ridha amin Allahumma. Amin. Ngendikanipun priyogong ingkang tinanggenah rawuh wonten gubuk kula. Ngendikanipun sore niki kula ingkang supados nderek lumawat sowan wonten dalemipun Akinal Karim Adimas Sutrisno. Kato sing sowan kula ngendikanipun sekedhik ingkang supados ngekroraken beblesaken hajat pahargian dalu menika ingkang kawengku saking panjenenganipun Adimas Sutrisno keluarga. Ing mbok menawa kanthi pisowanan kula menika mengke mboten saged nuju prana kaporo damel cuwo. Nyuwun wilasaning pangapura ingkang dawah dhateng jiwa raga kula parandeni. Wonten kesaenan sowan kula yakin kesaenan menika nyaringi ridhanipun pangeran kanthi doa restu panjenengan sedaya amin Allahumma. Ingkang sepindah muga kanthi kerewan panjenengan sedaya menika mengke kagolongna penyaji ingkang tauhid. Tauhid ku pripun bajam? Wong sing manunggal dadi siji gede cilik nom tuwa sugih mlarat penjabat rakyat iki nek wis nunggal dadi siji penak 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 menungso nek ene menungso ki urip ana ngalam donya nunggal rukun kompak. Nek rukun turu kepenak mangan enak lunga ya jenak sing tukang sembiang ya kusuk. Sembiyane wong Islam carane piye, sembiyane wong Kristen piye, sembiyane wong Buddha piye niku komplit. Kabeh mesti sembiyang mung bentuke beda ning tujuane kabeh ajeng pri? Mriko. Lah mriko niku pripun bajam? Kula nek kenerangke mriko mboten. Lho kok ngoten kula dereng tau mri? Kula tak nerangke mriki mawon ngoten lho. Jelas nak mriki niku mengke mesti petuk mri. Petuk mriko sing ajeng mriko tiyang. Mriki lah mriko manut mriki. Mriko apik niku nak enten mriki niku ditonton mata rasa niku apik. Aja ngarep-arep ning kono bakal apik ning nek ana kene teng jelem.
Awang kepengen arepane kono swarga karo kene tan kono ora matok. Dul kono satru. Lor kono mungsuh. Kulon kono kepepetan utang. Lah kok ngono kok renyang swarga, swargane sapa? Dalile sing wong Islam adunya mazharatul akhirah. Donya niku lah sawah gagane akhirat. Nek ana donya niki le nandur apik mengke dukule mriku enten apik niku mawon dereng. Mesti contone nandur pari mesti katutan teki. Ning wong nandur teki ora katutan, Pak. Direwangi ngeten iki mawon dereng mesti nek kula wis sampean apik apa meneh utas-utus. Ngono ra cocok, ngene ra matuk, ngene ra entuk. Kuwi jenenge wong ciut jagate. Ciut cupet nalar pengalamane. Nek wis ledeng kawruh pono ing pamawas. Luwas sing pengelmunan mboten enten kaku atos panatik. Panatikan bener pemerintah saling menghor. Amin Allahumma amin. Sekedhik niki mengke lek dibubarke mboten perlu kata-kata. Nuwun sewu. Sing wong Islam makhat saking kitab Inqadul Himam. Rasulullah ing mriku ngendikake khairul umati ba'dia dalngake ka bisalah sati asyain. Api-api umat Kanjeng Nabi sawis ditingake koi nenggoni telung perkara. Kuwi sing luwih apik. Apa mbajam al-awalu? Sing nomor siji, nuwun sewu. Hubbul walidaini. Sing nomor siji bekti ngajeni nyang wong tuwa. Loro niku ngibadah gedhe-gedhe ning ibadah adalah bekti sungkem nyang wong tuwa. Loro kusuk pinter sugih ngalim. Ning nek karo wong tuwa loro wani, nuwun sewu, ning ibadah pirang-pirang taun niku ilang kabeh. Mergane napa Mbah Jam? Kula sampean iso ngibadah, iso sujud, iso pinter, iso duwe LGX, iso duwe toko, iso duwe bangunan. Nuwun sewu, tanpa saringate wong tuwa loro tangeh nganggo. Nek ngono, rupane kaya ngapa wong tuamu loro aja mbok lalekke. Hayyuhu wa mautuhu. Uripe wong tuwa hingga wafate wong tuwa niku nomor siji. Sing nomor loro napa baca? Nuwun sewu. Hubul ngibadatin. Sing nomor loro petel tekun ngibadah miturut kepercayaan, miturut agamane, miturut keyakinane. Niku sing nomor kuwi mungguing Rasulullah. Siji wajib ngabekti karo wong tuwa. Loro wajib ngebekti karo sing aweh urip. Sing nomor telu hubbul fi'liyah. Sing nomor telu gelem usaha nyambut nyambut gawe. Nuwun sewu. Wong Islam Kristen gedhe cilik, wong semene urane wong ora buta bondo, utamane duit. Nek sampean kepengin mulya donya, fi dunya hasanah, nyambut gawe. Kepengen swarga ngibadah, kepengen ana kene mulya nyambut gawe. Nuwun sewu, iki cara masjid gedhe apik. Iki nek ngibadah ning kono apik sewu Islam. Ning nek nyambut gawe ana pasar, ana kantor, ana sawah. Kuwi sing kanggo penguripan ana. Kula kuwatir. Nek wong Islam wegah nyambut gawe leane gur ndonga tok ana masjid. Mbak le ndonga ki ping 8000. Ning nek wegah nyambut gawe ya ora klakon dablek apa sing ra percaya jajal. Mbah Jam diceluk kiai mulai tahun 70. Santrine mung 12633. Ning nuwun sewu. Wiridan maca Quran, kitab dan lain sebagainya. Bengi esok habis jamaah subuh maca tafsir, rampung mangkat ten Tegal opek Lombok, nandur bako ngopeni sapi niku awan. Dadi le maca wiridan kuwi bengi ora awan mangun nekat pegongang pekengeng sorang sarungang mawon. Kuwi ndareke wong tetek anyar neh, niku cara Mbah Jam ri gembleng. Ning nyatane santri kabeh minimal duwe pitontel, minim. Alkantu. Lah ngoten. Nek ngoten pancen kudu ngoten niku kok. Oh nek ngono pripun? Apike santri, nuwun sewu. Ya apike le ngibadah ning ya apike le nyambut mbet gawe. Apik niku. Aja mung apik munggah awak dhewe, ya apik mungguhe umum. Oh iki tole garengke apik nek diun. Ha jajal ora diundang kon rupane kaya
totok wok lak malah edan iki mengke. Nak ngono lek gelem dadan kanca niki mergo diun. Ha nek ngono pripun Mbak Jam? Ya kowe iki seneng karo wong sing ngundang. Oh nek ngono pripun apike sing undang apike sing ndundang mergo enten para tam jajal gur sing di omah tok karo gareng tok. Iki ora ana. Ha iki cah loro kedan kabeh lak marepot kaya ngoten niku. Nek ngono pripun padha karo kiai? Kiai gelem ngeten-ngeten lak mergo enten para rawuh. Jajal wong semene kreneng kula dhewe. Monggo men, lak mana? Bahke ya neng kiai rawaras barang kaya anu. Mula nak dadi kiai aja sombong-sombong. Menang-menang aku neng kene iki kiai, nek wong nyeluk to. Nek wong ora neneng. Lah wong sing nyeluk kiai kono kok ning gleleng kene kan lakon. Dadi kiai ning aja rumangsa. Kiai, ning kiai sing rumong, dadi wong sing pinter. Ning nek wis pinter, aja rumangsa. Ning sing pinter rumangsa. Dadi wong sing alim, ning nek wis alim aja rumangsa. Sing wong alim rumong. Dadi gareng, ning nek wis gareng aja rumangsa. Wong kuwi ya menu. Ha nang omah ki ya ora gareng. Ning ya ora garong, ngoten lho anu. Lah pripun bacam ya padha wong niku nggih hukume pamban siril mukminin. Padha hukume niku jare ngibur wong akeh, kula nggih gawe senenge wong akeh nek saged. Lah wong ulama kiai kok munggah panggung omah nggih susahe wong. Munggah panggung mah nyemes kono nutuk kono. Payung pisan ku wis pengpengan. Kowe manut aku, kowe nek ora kaya aku ala, nemu saya. Nek kula ngoten niku ora pas. Lah pripun bacam? Wong semene kaya kula urung mesti nek apik. Kula kaya jenengan urung mesti nek ol. Lah sing apik pripun bacam? Kula mbutuhke jenengan, jenengan mbutuhke apike kiai iki mergo jenengan, apike jenengan ya mergo kiai, padha. Nek ngono pripun saling menghor. Aja gleleng padha dadi kiai teko kudu mundhu-mundhu ora sah. Salaman-salaman, biasa ngrangkul-ngrangkul ora dadak ngambungi tangan. Wong sing arep mbayar ki tresno kok. Mun dadak mekungkung-mekungkung ku ora sah tres ngono kowe ae. Kowe mekungkung nek ora mbayar lek gur tiwas rugi kaya ngoten niku. Ora patek mekungkung ning rada mentes ngono lak. Ning pripun Mbah Jam? Nunggu saya lho nek. Ning mundak seket. Lah pripun bacam? Lah nggih, wong apik kula kaya ngapa nuwun sewu. Kula ku diundang karo Tresno. Ha kok ning kiai arep utus-utus aku nyang swarga sik. Lah Tresno. Kuwi sing ngundang ning kragate ning ngurmati jenengan ki sing Pak Tresno ki. Ha kok arep utus-utus nyang swarga sik. Ya tak dongake nyang swarga ning aja kesusu ya Tris, ngoten lho maksudane iku. Swarga bener ning aja kesusu, Mang. Kula nggih ngoten, butuh swarga wajib karepe kula. Ning mboten kesu. Ning upama sampean ora percaya kudu lak ajeng mangkat monggo suwang-suwang. Sampean dhisik aku keri ora masalah. Kula njing ben sampean sok kliwon monggo. Sing penting baja mari aja nganti keri dhewe. Lho kok ngoten? Lah ngono nek keri dhewe ora ana sing mi. Sing mi kok lak ora neneng wong keri dhewe kok. Hukume pripun tengah-tengah? Tengah-tengah iki ngeten duwe bojo, nuwun sewu sik, golekke nafkah sik. Mas kawine butuhe apa? Gelang, kalung, anting-anting, kabeh karet. Lho ya awet kok. Aja wong lenang seneng wong wedok ora wani mas kawin. Aku wong wedok nagah. Kas disahta karo Pak Naib kok. Gur seneng ngeloni tok ora wani mas kawin. Tageh, Mbak. Mas kawin. Kudu mas kawin ku wajib, nek telat ku celuk-celuk. Mas, njuk kawin. Yuk, aku lho ya ngoten ta nek. Lah kowe wajib wae nek ora gelem matur pripun ngoten niku. Muga-muga rida. Alhamdulillah. Wah, jan matuk tenan. Ngaji kok nuwun sewu. Nek liyane piye ngeten, ya ketene kudune pun buk.
ini gendeng panjang kaya ini telat ngeten mawon. Ini ya telat aja disudah lah aduh-aduh ya sudah apa nih niku namung kangge guyon sebab napa nek ana ulama kiai ustaz munggah panggung kok kerembek bayaran hukume itu kitabe apa Mbah Jam Tanwirul Qulub cetakanipun Syekh Subur Jati Cirebon gurunipun Sunan Gunung Jati ulama kiai mubalek munggah panggung kok ngarani duit bayaran hukume itu dosa ning Mbah Sunan Giri nyipta kitab jenenge kitab Ingqadul Himam gede-gede itu so nek mau ngundang kiai ora mbah lah to pri mulo mbah jamane orang ngrembug bayar ini nek ngrembug duit hukume wae lah wong semene iki sapa ora butuh duit nggih ke omah anake mondokke anake nyekolahkane ngakeh koke anake nikahke nggih ke omah LGE anak kula sampean ora duwe duit anak kon ketap-ketip motor tok mawon kabeh butuh ning aja waton bu butuh carane pripun usaha carane nyambut gawe piye nyonto karo tresno wah ku nek ndelok piyayane ngoten kuwi eneng ngendi petuk usahane ya Allah wah ning daerah Boyolali sunggingan kondang tokone niku daerah Solo 3 enten Sembira Loko lo rungokno alhamdulillah muga reka sanes Gembira Loka ning Sembira ngendi bacan lor kulon Solo ate bacan mriki kenal aku ya wis taun biyen gegaruk ning kono ki wis tak tanpi ten taun 71 jamane bacan mriki enten Cirebon Indramayu dadi lurah preman wadul kayu mindi payu 15 tak getang sembir urung sida mlebu wis digaruk karo puli jebolane wong ki arep njuru langit ya tetep ana apese ana elek arep mindak ala urung sida wae wis klakon ora nyang swarga ning malah mlebu LP hal repot kaya ngoten iki ngamung ngotak nyangi dhewe jenengan ampun melu-melu nek ora kepep kuwi ala apik nek ala dadi telak ngoten lho maksude niku. Jadi kula nyejarahke eleke kula, syukure kula ngeten iki. Lah kok nuwun sewu, mantan penjudi. Mantan gandong. Lah kok malah dadi kiai kok jan jalma tanpa kinira to kaya ngene. Wis atos kasar Jawa, sirine laris. Sebulan kok mung 98 nggon, sebulan. Mongko perenggon niku loro 600. Lho tek larang men niku karepe kula. Ngoten lho. Ning gandeng tresna kuwi ora nggugu kula. Kono pujiane pripun? Kiamuhu binafsihi. Sak mampune kono. God dite 1600 ora apa-apa. Ah. Ora kudu 1600. Ha kok karo belah ora nyait. Nek aku karo blakone tembake babi. Ya lumayan. Hati yang ngerti, ngertos kula kerok yang ngerti kok. Ciwir. Petik. Ya, ngoten lah. Alhamdulillah. Lah wong nek wis apa iki ora panati Kang. Iki ngerti wis taun nyang. Dadi sak eleke menungso niku Mbah Jam iku wis nglakoni ka. Mula mbok menawane wong ala Mbah Jam ora gampang ala-ala. Sebab sak eleke wong niku sih ala kula. Ning ora wong apik aku yo ra gumun, wong apik-apikmu dhewe. Oh iya, kuwi apikmu dhewe, kono apikmu dhewe. Lah ya. Lah apike dhewe-dhewe to kaya ngoten niku? Ngoten niku. Nek alhamdulillah. Lah, kok ngaji kok kaya ngene? Lah nggih, isine napa baca? Mung babas siril mukminin. Nek iso kowe urip ki gawe senenge wong.
Miturut mampu carane piye? Ora mampu ngaji, ora mampu pidato kaya Mas Tresno niki. Ngrawuhke wong kabeh nekseke lek ngene iki syukuran. Lek ku ngakeh kaya anakku, niki lho wong sing ali gawe senenge wong. Wis ora ngundang poyo. Drengki. Dikeki snack malah modho. Mongko ya entek, lek ora katek ya ngoten niku. Jare Tresno ki juragan. Adek Gong, pernah-pernah kuwi. Oh rasa gagas niku, alhamdulillah. Lah niku piyai semua jauh diatur jempol ini kalau ngata niki. Mongko sementen niku lo, nunggu saya. Iki nih ibadah yo, kan? Sing ora yo, oh. Ajeng pripon. Hai sini gotong royong niku kok. Hadan-hadan dalan nilai yang sholat kok ngoten. Ayo kelakon jembrong lo kayak ngata niku. Nah isine gotong royong wong ahli syukur tak kenal kue agomo. Kowe Buddha, Kristen, Hindu, Konghucu, Islam, waya gotong royong kudu gotong royong. Saya kiai. Aku ning kene kiai. Ora usah gotong royong, ya kowe klakon digawe disekeng karo gotong royong ta niku mengke. Anu sewu. Mbah Jamar ini Jemah Kliwon wayangan nggen kula. Giliran kula tiba golek jebok. Ya ana lelakon kiai golek jebok. Lah gotong royong kok kuplok seleke sarung copot ora dadi sarung copot langsung masuke anu ngetoki ku lho dadi ngetoki ngoten lho azal alhamdulillah lah gotong royong aja peh ulama peh ustaz wegane gotong royong aku ning kene iki kiai ora nganggo gotong royong ora patake nek kapan pira dewa mang tinggal piknik mawon iki mangke. Lek ana kelakon kiye ketap ketip mawon iki mangke. Gemblong men dadi kiye gek 6 dina iku terus nantang gotong royong. Dok tinggalen lunga. Kon kursi kon nata dhewe. Gelas kon nyileh dhewe. Seng kon nata dhewe wajan kon ngemut dhewe niki mangke. Gemblong men kaya ya omana. Sing jenenge wong desa niku wong gotong royong. Tak kenal kowe ustad, pegawai, kiai kaji asalkan gotong royong hukume kewajibane po padha nek nggih kula nek kene mbok ngriki nggih ngoten ora mboten jos lan wis kompake kene iki nunjukake gotong royong ngene kompak sayek saiko kape ning ya kantun delok tepake tres anak tresno karo wong apik ngundang wong iki ora mungkin teko. Ini kita tahu orang sendiri ke mergo Mas Tresno ke lahir apa, batin apa, jobo apa, nek juru ini mbah. Wong kula dereng ngilik. Ning diwaca mawon az-zahiru min atul batin. Jobo ini nunjuk ke jeruk. Jobo ini kum gayeng apa, berarti jeruk ini Mas Tresno ini kompak apa, pasrah. Tawakal karo sing aweh urip. Aku nawahi tu syukuran nyenengke wong akeh, nekseke wong akeh. Wis tak undangke son apike kaya ngene kok ngendi iki? Heh? Oh, bener kok ngampel. Bener, sesuk tak jilah ya. Jilah, oh ngampel bener iki, Mak. Ngampel ngeten iki kok dengaran menapik ngono. Biasanya ini ngak-ngik ini ya kantor miturut sewanya deng ya miturut sewanya lainnya nunggu dewi ini mau ngerongat kurang selawe kok napek kok ngendi mula ya ini nak tibangunnya Tresno oh ina awliya ilah lah khaufun wala takjan le tibangunnya Tresno aja khawatir aja ragu aja bimbang lembayar sopan ya upamanya ini wongi sodik bener kok muka-muka ridho amin Allahumma amin. Pripun diundangake soteng. Dadi Mbah Jamil soteng sumben di soteng ngeten daerah Salatiga kuwi lho, kudune kiye kok beton kaya ngono lha metu. Lah kuwi layah Salatiga niku nuwun sewu. Kula niku sesuk karepe kenteng Bringin mriko, nyang-nyangane dereng dadi. Teng daerah Bringin teng Dung Jatir utawa teng Gubuk ngundi Penawangan insyaallah. Niki pindung jeneng eh. Nganu pirang kira kok pirang bengi. Muga-muga ridha amin Allah. Ngono pripun Mbah Jam? Pur kali Mbah Jam seduluran mawon. Ala kaya ngapa nek sing Mbah Jam sesuk iki dalam pundi Mas Ning? Mbah Jam sesuk nyang wates. Napa ndelok? Ya gendelok.
kayaknya ngurasa aku tuh baca nih, kau tekan gengku piro, tetap siji. Yang kayak ini ya siji, rona ya siji. Maksudnya siji kayak apa siji nggak tahu. Orang kok siji kisah yuto, nak yuto geng mau ketambahin 200. Kau rapi apa? Sing 200 perapat ke, pinggon putaran gitu. Wih, dan Mbak Jam, wih, mak rolet dadu Mbak Jam ini mantan. Tergantung sama siapa ini milih mantan penjudi apa mantan kiai Mang Pilah. Milih mantan penjudi apa milih mantan kiai. Mantan penjudi niku pas Mbah Kalijogo. Ning nak mantan kiai Peringon kali Korun. Wadah ijenom kusuk. Saya tua mas saya kerusuk. Bakare Joko saya tuwake pari saya mentes saya ndingkluk ora iso tuwa kok saya pendirangang ki miturut cara pari ni pari gabuk babat pinggir dalan obong jenengane neraka. Halene neraka sok umben men sing ngerti apa dhewe ngono nek neraka nang wates kene sugih ora mlarat nemen pinter ora goblok banget lah wis apik ora ala sajekmu lah jenci loko to kaya ngoten niku. Lah nek ngono pripun sedengang muga-muga ridho amin Allahumma amin langsung mawon al ngakekotu safinatun najaf siratal mustaqim dunia khatal akhirah ngakekoi anake niku nyelametke anake mengkeh wonten ora-ora maksar jenengane wat siratal mustaqim nek cara gareng jenenge kretek ogalakil nek kretek ogalakil cara budaya nek cara agama wat siratal mus takim lah nyelapat kemeriku niku hikmah sangka ngakeko mula safinatun najaf fi siratal mustaqim nek cilik jenengane getek rada gedhe prau nek gedhe kapal iki sing ngerti tresno wong semene ora ngerti ukurane pedus sing dibelah nek peduse iki mung 120 niki mengke mung getek. Jadi mungkin teng swarga iki ya gur sutres bojone karo anake tok niku kuwi nang swarga wong gur gethek kok. Dadi lan wong semene ku karo dadah tres. Ya ngoten tok. Ning nek weduse niku rega 350 prau. Prau niku ya minimal sutres bojone anake wong tuane karo sing rewang karo sing beleh karo ning masak. Kuwi wis entuk 7 per. 7 werna. Ki nek weduse rega 350. Ning nek weduse rega 700 kapal. Sak kurang mriki to duwe mobil kabeh mlebu kapal kurang gon. Sing kursi ning mburi dhewe rombongan campur. Ning tetep ana mburi dhewe tetep nyang suwar. Ning nek ora bayar. Nek wis bayar ya malah gigol ning kono sisan kowe. Lah terus Pak Kiai iki namung ngeter. Ngeterke Pak Kiai do mangkat to aku keri. Dadi kabeh do mangkat nunggak kapal. Nuwun sewu, kula ndelok. Kok ora katut. Lah kok aku disangoni kok. Dadi mengke kula nyater ki ambek lah ngoten kok. Moga-moga rida. Nek ngonten pripun bacaan? Mau wis dikudang Dok Nur. Asape kijing miring iki engko kudu metu. Perlu napa imane wong wilayah waton iki gen ora miyar miur. Gen rada jejet. Nek ngono piye? Kene engko ngetok gendeng kijing. Hebat. Lho, adek matuk men. Lah pancen agama ki luwes kok. Budaya ki maruah. Mula wong rasane budaya ki wong jeleh urip. Lho kok ngoten? Ya kuplok iki men budaya seni kok. Hanggo kuplok ora diatur, pokoke ngeten iki. Ana ora ape. Ning mesti wah. Wes iki gundul ya malah. Wah kan. Niku jenenge seni. Ana ora wong kiai ora ngerti seni nggo sarung barang kok wis ora ngerti nggone nyeleh. Malah kaya wong terjun kaya ngoten. Ha ngoten. Ane nek wong ngerti sarung penak, nggo serban ya kepenak aja dianggep. Nek nggo serban kaya ngene iki wong sing mulya swarga, ukurane mulya swarga dudu ser. Aja dianggep nek wis nggo serban kuwi apik. Nyatane iku wong ora nggo serban nyatane ya apik kabeh. Ora nggo serban, Mbah Jamri nggo serban wong mesti nek apik. Mesine napa? Di tak gembedake karo Trisno.
Engko nek wayahe pamitan. Tengerku ki serban. Engko nek ngantek dulunge gereng, aku mumet. Ngono lho, Teteat. Lah nek ngono pripun, Mak? Sampeyan kepengin anake mulya donya akhirat mangake koi sing percaya, nek ora percaya karepmu wong anak-anakmu dhewe, arep mulya karepmu, arep dengap-dengap anakmu dhewe. Anake dhewe, nek kulo rampung. Siji SE Direktur Bank BRI Klaten rampung. Nomor 2 NU menten Kabupaten Boyolali. Nomor 3 nuwun sewu enten Gontor pun 13 taun, guru agama enten Kota Boyolali enten Wina. Nah, dadi niku lek jelas wis anak ora dablek apa-apa, ora kenal ngibadah, wegah sekolah nyambut gawe wegah, mbaduke okeh. Wah, kuwi. Nyang ndi ketok arek gembolane polpen. Wah, ngen ketok cah kolomret padahal ora dablek apa-apa lho. Gleleng sing jumbo ingkang ginayuh, sembada ingkang jinaka, gleleng ing tumpak Innova. Gleleng 76 ora duwe. Untu tok tok petok petok wong wedok. Halah. Lah nuwun sewu. Kula glelinge wong nom iki ndungane sak kuku ireng kula. Saiki ki wong gleleng ki derengane sak entik-entik kula. Cah nom saiki ki jetak ngapura apik. Tak bandinge kula. Kula ku urung tetak wis latihan kok. Durung tetak wis tak gelatihan. Maksudnya kula ki mun lekas latihan ngaji, ngoten lho. Dadi lek kula ngaji ki mulai urung tetak ki aku wis latih. Dadi urung tetak ku wis latihan se. Aja kok tafsirin yang negatif. Nah, masalah niku ngoten jelas, ngoten lho. Ora bakal kilap sebab kuwi ya anu kok swarga donya kok cah. Aku ya kon iki marake sumanget, ngoten lho. Marake awak iki piye lah ngoten iki. Lah nek ngoten pripun? Dongane para rawuh niki estu dadana sababiyah keluarga Mas Sutrisno dipun paringi mulya donya, mulya akhirat. Amin Allahumma. Ning ya jogur Mas Sutrisno tho. Lah pripun sampean niku mengkelen donga aja nganti 100%. Wah, lha piye? 50%. Sing 50 awake dhewe, sing 50 kanggo Mas Sutris. Nak ngantek gebablasen nyang Sutris kabeh, Sutris saya sugih kowe saya kere. Lah piye kowe? Lah kowe pripun? Ning nak baca mari diundang kiai kudu 100. Sebab aku entuk. Aku mung kandha entuk lho. Entuk ganjaran kok. Ganjaran iki apa? Udu-udu duit. Duitku ora ganjaran. Kowe ora marake ape. Ning gur marake cukup lah. Ngoten-ngoten. Wong-wong dedet ora apik ya akeh kok. Saya ora dedet. Lah nek ngono pripun mang tafsiri dhewe. Nek ngono pripun baca? Sampeyan iki mengke habis ndongake hajatir rumah terus sama dadi wong sing mulya, lahir batin. Dawa umure, waras awake, ketekan apa karepe, tambah akeh bondo donyane ning kanggo sangu sosiale. Kados Mas Sutris niki. Amin Allahumma. Amin. Sing wong Islam nyuwun waosan Fatihah sepindah khusus kajatipun Mas Sutris Tresno. Muga-muga pikantuk ridhanipun Allah. Amin Allahumma. Amin. Kosok wangsulipun kanthi ibadah jenengan sampean dados kawulanipun pangeran ingkang sejati. Lahir, zahir, batin, awaluhu wa akhiruhu, zahiruhu wa batinuhu. Minas syariatin wa tariqatin wa hakikatin wa ma'rifatin billahi ya karim. Bidongai para bini sepuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil awali wal akhirin radhiyallahu 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma dzi sultanil ngadhim wadhil manil qadim wadhil wajhil karim wawalil kalimati tammati wa da'awatil mustajabati ngakilil hasani wal husaini
min angfusil haqqi ngainil kudrati wa nadirin wa ngainil ingsi wal jinni wa syayatini wa yakadulatina kafaru lajud likuna kapi absorihim lama samong dikro wa yakulu innahu lama jenun wa ma huwa illa dikrul alamin wa mustajabu lukmanul hakim wa warisa sulaimanu daudang alaihi masalah alwadu tutul ngarsil majid tawwil ngomri wa syukhih atsadi waqdi hajati waqfir amwali wa auladi wa khabib linnasi ajma'in wa tabangatil ngadawata kulaha mimbani adama alaih salam mangkana hayya wa yakhikul ngalal kafirin wa kul jal haq wa yahakul batil innal batila kana zahuko wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifa'u wa rahmatul mu'minin wa la yazidu zolimina illa khosaro subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi siril fatihah. Ya kana tuwa ya kana sanadana siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Estu kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang dundanipun wallahul mustangan ila tariqil jinan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.